Akehe 2100 meter persegi lahan tanduran brambang nok nganjuk moro-moro mati. Diduga diracun ambek wong sing sengaja ngekai obat suket nok sumur desel. Akehe 2100 meter persegi nok lahan tanduran brambang nok dusun Gaeng Desa Ngundian Kecamatan Wilangan nganjuk moro-moro mati. Godhong brambang sing umure 2 sasi kuwi moro-moro layu ambek rubuh. Miturut Bagus Dermawan sing duwe brambang ngaku biasane pas esuk dhek nyirami tanaman brambang nganggo mesin diesel. Dhek ndelok lek banyune wis ora murni ora koyok biasane, amarga ora curiga dhek langsung nyiramno nok sawahe dhewe. Tapi sesuke dhek kaget ndelok tandurane wis padha layu ambek rubuh kabeh. Dhek curiga tandurane diracun ambek wong nganggo racun pembasmi rumput sing dilebokno nok sumur desele. Nok jero kedadian kuwi dhek ngaku rugi sampai puluhan yuta rupiah. Terus dhek nglaporno nok polisi ben pelaku iso dicekel. Ahmad Syarwani, JTV.